Samudra kawos tingadap ya prajurit yer anine trangga sigra pangasa majeng edan loko yer kencing bidal kumuro tampur diri Roma guru loko dikarepe sarane madya agape tapi arsa saranipun nirtobae samudra vokal tambah lagi mas yuk terima kasih mas Cek beda Sigrohan gelaran sore Sawek kota Wadyabala Ois Loh Oh ya
Iya. Lure-lure olane songo, lure-lure olane songo, senadyan cilik sing gedhe dawa, yen to lirik sing kira-kira, yen dilirik ora rumangsa. Ya Oh yeah, oh yeah. Selalu. Ae, ae. Selalu. Oh yeah, oh yeah. Selalu. Ae, oh yeah. Ae. Hey, ase alo ase alo ase. Kalau kae jadilane alo ase alo ase. Jadilan Arjuna ireng wae. Ae. Oh yeah, oh yeah. Selalu. Ae, ae. Selalu. Oh yeah, oh yeah. Solo, Ae, solo, oh yeah. solo, Ae, solo. oh yeah. Iki rendeng apa ketika kadang cara ngomong Risuknya para pamrisa Anawi apa jawa kapura Ya Saka Konsumen Properties Ada kan Jadilan Wonosari Ya solo Allah kadir dir, Allah kadur dur, Allah kadir dir, Allah kadur dur. Hey, nonone, nene nonone. Are you ready to go? Seka. Arjuna ireng lagi. Berputar-putar, menari, pasang-pasang, ria gembira, menari bersama. Ini tare-tare selendang. Ini tare-tare selendang. Angkat tanganmu Shegi. Menari, tari selendang, ikuti irama. Berputar-putar, menari, pasang-pasang, Atika Maharani. gembira, menari bersama. Oh shalala, ini tare
selendang. Bung Subet Suryono, ora loro, ora loro. Oh iya. Cari manis kembang melati, dari saya cari Gede. manis kembang melati, melati Oh, suka wong manis mana rumahnya. Saya cari manis kembang melati, dari saya cari Gede. manis kembang melati, melati suka orang manis mana rumahnya. Ayo para konsumen dan Indonesia bangsa. Saking konsumen properti, sandangan jadilan Wonosari. Sarendo dari ada tinggal dari sama turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke kali. Estates. Iya. Ada Cina ini. Kos. Hey. Hey up. Kembangnya empangku urung tresno yen ra karo sliramu. Kasmaranku rasa karang mata garis memani seliramu. Oh saya
sliramu citra kayong asmaran segeramanyo sayang dite rasa tresno buka sliramu citra kayong asmaran segeramanyo. Iya, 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 iya. Si Racing Rainer Semetonyi Oh Sampai Rande Sesuring berani kabar kasih lagi rande puja dari dirinya Om wilayah Oh, wilayahnya begini mas, tubuh nama sidam sekarang mau lagi. Kones we jarane caci seswo arane konsonamo romo we teklopo yo mas arane konsonamo Sikro nayoko Kayai karya ning bronso Kumpetut sikro Akso tali mondo Manunggal setyo Sri suarane gumara samyara bekarsa Estu padha kawulasan tata sak jero-jero Kayai karya Jati sesno Yolanyo mas Kina tempong sonamo Romo Sarawomo Yolanyo mas Kina tempong sonamo Romo Yolayo mas Caci seso Kinten pongso namono Sikro nayoko
Anyai karyo pakaryane raja kumrekut sengkon aja tali wonto manunggal setyo Damyak dinanasri suarane gumurro samya rebut karsa ngestu padha kawula sanata sak jero-jero ngayahi karya ya sigra pangeso atine tulangga ngger jam cadap prajurit wanita tanpa siap-siaga mek kita yo iya Dika Sulastri Hey yas Jarane jarane jaranan jarane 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 sinengga darabe ayo ora mati ayo ayo krem yang agada po krem cok cok rebu jejer eh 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 oh ya oh Pratama Esta Pramuji Dika Orlaku Salosu iya Ay konso mikir kira ono dayo kira ono dayo sebebe kira ono dayo mikir gini mikir penting ciwit tendang pokok ya Arjuna ireng oh perang sih kok ya ora apa-apa sekarang yo nganggo perang sih kok ya Sapa iki kasih perang? iya Lah kok jambak-jambangan nih. wis ngantuk iki sing gamel Topine miring kok ya. aduh oh yeah Rayen to ngati-ngati ger cahayu. Cahayu calon mantune mbokku. Terus. Sone poenok ngene iki ya. Seneng aku. Yo so. Ya.
Yes. Sing prayetno ngati-ngati ngger sayung. Yes. Iya. Mari kita saksikan pertandingan antara tiga Maharani. Babak ronde kedua. Mas bikin gong efeknya rada dicilik ini mas. Nanti lambat dulu. Ya, meski aja. Terima kasih mas operator. Orang kakak ini jadi kakak. Ayo jambatik. Ayo bener. Ayo Esa, jambatan. Guyur. Ayo Esa. Pas kanin lah. Jambatan lah. Ya. Gulung. Yes. Gimana terkanin? Oh bener. Yes. Ya nih, jambatin. Ala kadir dir, ala kadur dur, ala kadir dir, ala kadur dur, ala kadir dir, ala kadur dur, ala kadir dir. Yes. Bung Supit Suryono, ora loro. Ora iso beber konco mikir Gredeg. Gedruk, Mas. Oh iya, gredeg. Areses. Aduh. Ayo maju. Ayo. Pinggir. Arjuna Rame rantas
tas malang-malang putung tatas tutas kolo mendung yuk ya yuk yuk as yuk yuk kanca-kanca pengaman musiki tareses rambutan Oh ya, oh ya. rawe-raweran tas malang-malang putung tatas tutas kolo mendung rawe-raweran tas malang-malang putung tatas tutas kolo mendung yo yuk iya ah Oh yeah. Awera-weram tas malang-malang putung atas tutas kalau mendung awera-weram tas malang-malang putung atas tutas kalau mendung yuk so ya solo solo ya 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 os rawe-rawe rantas malang-malang putung atas tutas kalau mendung hey yos are you ready bujuan samping kita goyang tipis bareng bro Arjuno Ireng Logi rawe-rawe rantas malang-malang putung atas tutas kalau mendung rawe-rawe rantas malang-malang putung atas tutas kalau mendung Rawatya pala sikra amakarya tanca tali mondo sikra gembira kepala manglungko ende angrawe bacot-bacot tumoro suarane ende angrawe bacot-bacot tumoro suarane rada minggir bolo yang di depan mas minta tolong duduk ya sing ngendang buatan ketinggal mas mon sing ngendang buatan ketinggal biogone ora ketok. Oh nggih. Nggih atur ning dumateng sedaya pandemen sutresna budaya para penonton ingkang wonten sak lebetipun kalangan yang di dalam kalangan nggih. Ingkang boten kagungan jejibahan, keperluan, kepentingan kalian tanggung jawab kapure medal kemawon saking sak lebetipun kalangan nggih. Amargi menika kalanganipun terbatas nggih. Menika saspita saking panitia nggih. Nggih, amit nyuwun sewu dumateng sedaya para penonton nggih ingkang boten kagungan tanggungan wonten ing salebetipun kalangan kapure wonten ing jawi kemawon ingkang sampun mirsani. Mekaten nggih matur nuwun.
Yamate kudasai. Ara ara. Eh, iya, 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 iya. Yo, carane, carane. Hei, yes. Iya. Jumangka ing ayoto nangge para tamtama sikra lampa anglaring baris kagayae karmaning satriya Iya, oh, ya oh ya ya oh ya iya, oh, ya oh ya iya, ya oh ya iya, oh, ya oh ya ya oh ya iya, oh, ya, oh, iya. Rika cekat terangin astrampel Prekridane aturonggo pantas kinar ya tulodo kandanging po rasa treyo ya oh ya Iya, oh, ya, oh, iya. Iya, oh, ya, oh, iya. Iya, oh, ya, oh, iya. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adadama di ilmi lagi sholatan Imat Idawati mulai Tombo ati iku Memo perkara Kaping pisan Maca Quran sama nane Kaping pindho Salat mengilah konono Kaping telu wong kang soleh kumpulono kaping papat sikir wangi ingkang kutang luwe kaping limo sikir wangi ingkang sowe salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Pangeran ngijabane Ya, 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 ya. yes Yo, yo. asik Oslo, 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 Oslo. Yamate kudasai. Ara, ara. Oh, nggih. Nyon pangapunten ingkang sadhuwuripun panggung nggih. Mboten kondusif menika panggungipun menika sasmita saking panitia. Kapune saking ngandhapke mawon. Nggih. Saking kula nggih, Dit. Sanes kula nggih menika sasmita saking panitia. Panggungipun boten kondusif mamargi Jawa wau nggih. Mengke ndak kedadosan ingkang boten sae. Mekaten.
Pelem. Ayo Mas Cindy. Sayang cinta, yang tipis-tipis belum. Janji tresno saksane lintang-lintang ing tengahe wengi ati kanen dan ari langsung jode ari rene karo sapa ayo sira aja nelongso No, yeah. aku teko gendong tresno Nelangen asmara gawe sewu rasa ngombati atiku jiwa Mas Tantrino asik aku suka ngerti seliramu kabele ra nyandak kabele ku bisa ketemu Resmo Soci Manggiho Rahayu Yeah. Sekop iki nyanya nyingap janji tresno diseseni sekop lintang-lintang ning tengahe wengi ati kanen Sesak aku sedih. Sesak aku sedih. kesikul Raisa. taringo goyang lato-lato usodo ayo tik say soko soko sekop dek and one and two ember bedah and one and two ember bedah sampai bawah ngomong ayo sira aja nelongso
ini rusuh ki. Tresno galak jebul. Lelagan asmara gawe samboroso ngobati atiku jiwa. Yo, ya Emas dan Areses yo. hatimu aku sayang nyatini serama Penyakit deh. kok iso ketemu tresno suci omati rahayu Tresno suci manggiyo rahayu. Tung gendong tang tung gendong tang. Ya, nggih. Sampun katur setengah lagun katur senang sejati lumantar sesarengan kalian jadilan Arjuna Ireng featuring kalian Bolo Luwesku istimewa pokoknya tidak ada orang ledis. Ya tukang keyboard, ya tukang jaipong, wan barang-barang tukang maido ora iki. Ora. Kira-kira. Mas Indi, niki wonten Nggih. panyuwunan saking penari. Penari. Ayang-ayang. Sing njaluk sapa? Iki. Sendi. Iki. Konon Rene. Ayo ayo Rene. Iki juragan Wes kon iki juga masalah juragan ini. iki. Kin alah alah. Delok apa? Ayang-ayang. Anyang Kayaknya ora tau disayang ya. anyang iki bareng ngombe panas ki ngombe adem kuwi to. Oh. Tidak senengmu dan ayang-ayang Mas Dito. Ayang-ayang sih. Oh iya sih. Lemper lho, tak seneng. Ayo. Arem-arem. Azeng-azeng Mas Dwi. Nyuwun ayang-ayang. Ayang-ayang ya. Oh, iya. Aku kowe lapor katresnan. Kang masuk bagus. Sajelo. Say, yo ah, hey. Katresna wajene asno kowe akeh pacoba. Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan pas mesti kane siji loro telu papat. Do dewa dewa bring asmara kuatno adika kula trauma kula lapo tresno katane gendat saking coba arewangi abadene laine tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji. Oh, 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 oh.
Terasane ati kangedan sabinding liyan kacawang aku kowe lampun katresnan Bagas wong bagus Pajelo ojo Sele Katrisna Pancene pancen apa Aku kowe lapo Katrisna arep kenika katresnan iki yen aku sira murati akoni senadyan Rati sosoko Tetep tak joko Yen durung Tapi samring Kang kuwasa Mas Ari sing sayang lilo Ari aku tuh baduh Kang Mas Mustikan asik hey Buce santai tangan di atas semua yo yo dewa dewa ing asmara kuat no atika Napa tresno datang gendat saking coba Saya tawuran nih Yo dewa dewa ing asmara kuat no atika Anggon golek ampun tresno datang gendat saking coba dewa dewa rengas moro Wes entek iki suarane. Di mau iki tunas. Iki sesuk nek Puas durung? jojokan aku ora tok jak. Puas durung? Tanggal 6 nyandi. Lah yo grup padha ngono ora gelem nambahi rumasamu. Ya dilerase bola yo 3 2 1 Arjuna ireng banget. Mas Yuk so
Jebul angel terangane. Ayo kontur gear, yo. Hei, yas. Siva. Yo say, yeah. Yo, as. Yo, yeah. Ya, yos, yeah. Solo, yuk, yus, yeah. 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 Yuk. Ya. Apaan tuh? Selebeng. Ada. Yeah. Hey, yes. Yo. So. Kita teman. Maca Quran samanane. Kabeh limo sikir wengi ingkang suwi.
siapa? Kau tinggal sini ke? Say! Ning sisih kidul ana Jawa lunga nangis ana segara kanyata gede ombake Tulung kumulung ora kendhat saben mayara ana jalma kanyata wani sembrono yo kreta kencana dadi titiyane Asorya dewa ra ana tandinge semone uga nyemsapake ra angger dewa bisa nyeksekake Janji Tara Kidul nanging ora kita Kanjeng Ratu ing kraton Segara Kidul Janji Tara Kidul ora kita Kang Jumana ing kraton Segara Kidul ya ya layangan so jadi layangan so Dedek kae mulo alasane manca warna dakukane jangan berciye aku kokon kaya kokon yuk yuk kae motore mabur jejer jarang sembrani aja nyangkut terengane dimen awet ora padhon benane Dadi aku dadi aku yo dadi tinggal ayo dadi undange bakul men dadi kayak kok ora dadi kae lo demit pring heh heh kelebonan demit apa kesetrum nggak mau kira kelebonan demit demit sekam-sekam ii ii hey yas Mbak Dinda ijo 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 yas manut Mas Dewi
suci kanggo ngabe sapa. Yeah, yeah, yeah. Ah, ya Allah tak kudoso. Oh, no. Sering betotopo Brentan kempo Kembali pemutih Kongkon Nasian tulo Bekon Nyetan bikin dirasa Yakti sepi Yes, yeah. Ae, ao, ae, ao, ae, ao. Yes, yeah. Mari kita saksikan pertandingan antara Grup A dan Grup B. Manakah yang dimenangkan? Oke, dan namanya Pirang layak menang saudara-saudara. Ternyata kalah, Bu. Ya nampaknya kedudukan berbalik arah, Bu. Sesuai nasional. Ora tuku balang sandal. Iya. Tarik. Ini yang belum adalah kubu Ani dan kubu Tika. Ya. Mari kita saksikan pertandingan antara kubu Ani dan kubu Tika. Di manakah yang menang, Bu? Oke, para penonton yang sudah datang pada malam hari ini dan ada pertandingan gulat kita. Ya. Iya. Pawang, kue kui, Gusti. Rusuh nak pawangnya kue kue. Iya. Dia aku njaluk gedange. Apa ini? Manut. Oh manut. Rene, gedange njaluk siji. Lah kesandung alon mbak alon. Siji wae. Ya. Lho. Aku namaan gedang merinding. Tenan, ra ngapusi Aja, aku. Iki wis duwe gedang. Iki wis duwe Aja. gedang. Tenan, aku namaan gedang Matur merinding. thank you ya. Heeh. Aduh, aku aja tenan. Yakin aku. Wis duwe gedang iki. Rep-repen aku nak karo gedang iki tenan. Pak e sawahe didelae. Pak e sawahe didelae. Pak e sawahe didelae. Ala katir ala katur joget tir ala katur katir katur katur. Sama Niko mau culun-culan saking RSJ nggih Bu, Pak. Nggih. Obat entek. Nggih sing nembe bobot mangelus-elus weteng, nggih mungkin dak kados niku. Ya, iki kelebone Siap. Demit Marga iki.
Wah. Gusti. Yo, gendang mangan beling. Gendang ayo. Lagi iki jaluk lagu apa iki mau? Sak-sake. Heeh, sak-sake. Judulnya sak-sake. Oh, kuncinya bening sih. Kupu kuning. Oh iya, yellow butterfly. Oke. Ya aja, merinding aku yo tenan. Ayo joget sayangku. Itu aja. Orang bandar. Atiku kawone sepedek penadek sepedek penadek Awas, aja cedal iki lho, no. Bahaya. mati ya dene gopo sing adres ati ya sayang aku enek nanti nenek goyang rene apa ada apa dah apa rene aku ngedeni Kata sata ele hatiku kang asik yo gopo Awas lho, gede cedak. Kanggo Iboke.
aku ene yo kopo done asing tak terus nanti rondango kami kunyan rondango Iki penyanyine model Agnes Monica. Monica Heeh. ya dilarat kabeh bola ya isi sabab meneh. Iya. Yes. You no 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 tari tari sapu tari zaman dulu tari tari sampur tari sampur tari yang elo ayo lera-lere ganti gawe isi enek atraksi isi enek bebalanan ye monggo bapak sampai jam 11 niki Karena kan subuh mas, turun subuh. enggak bapak dilerot pun jam 11 niki bapak enggak Iya. Sesuk sekolah, sesuk sekolah. Kondur, kondur. Iya. balik dewe mandiri orang Loh, emang mas aja melayu loh. Ndak gogrok. hei yas Oh iya, ayo, ya. Wes. Tidak jadi pawang. Oh iya. As. Ayo bingung. As.
monggo panitia dibantu. Ais. Piye rasane? Rasane piye? Dikekepi mabure mangson ya. Jadi aku bocah bar keroan koyo. Iya, endang ya. Heeh. Mau wis tolak bala ing sekolah. Josep Bopo nang raketono sesaji. Kanggo srana kaira asong pamuji. Ammo minta nugroho saking yang witi. Kita bulno kaira darbe manjangka. Kita bulno berkah pasuki nyuwun. Kabote kedite kang ala bakal ketara sesambe rayu tetap jaya salamenya. Iya, iya. Kayak Mas, kondur iki- ya, kondur. Iki ra mulai tuh, ikhlas. Tremo mundur timbang loro ati. Kaya wong kowe wis lali. Pancen wis nasibku iki anandur becik tukule kok dilarani. Ala trimo ngalah aku wis ra betah. Sono malah mong gawe susah. Arep wis ngajak besok karo aku wis ra karep omah. Nangis aku isih senadyan loro ing batin aku lilo bisa ganti lahir batin tresno sing rembuyo saiki wis dadi garing aku lilo bisa ganti lahir batin aku lilo bisa ganti lahir batin. Ya, kondur. Ya, gentenan koncone ya.
Gitar Sumiler separuh itu. Si Kemen Bali, karak Bali. Kayak arak Bali. Kok arak Bali? Oh iya. Oh iya, iya, sing Bali sik ya. Asik. Sing Bali sik. Kembangnya hati. Katon kodo Katon kuda. kasumane terus manes sing gawe sliramu maremake Ora ngira yen bakale nuwuhake rasa tresna nganti saprene. dina wengi tansah godha ati setya janji sehidup semati orang ngira amung sliramu angkati kembange hatiku Kang puji Tangga puji tresno iki Resto iki mugia tansah bisa dadi sawiji. Amung kita bisa dadi nyawiji Iki sih diserang penyanyi kok ya. Ya Gitar Sumiler, dolas so, betul nih, betul itu. Anganku tambara anembes mega ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si banjir ringo tak titipi hidung kegedhe ing jangkung. Lungitan alung-alungan yang rerobotan amung soro anggraget jiwaku tadi tipi layang gitir tasampir ke angin supilir ora kroso sliramu tansah pikir lagi wayangmu beda atiku iya saumpama kapan boyo aku bisa kemelintang engko endahe rembulan Aku sabar kuatir lan untak tenan sekar mekar ing ora-ora sangat sekar kelakang tanpa umpama tunggu tumitesing tresno kanggo nelesi luka-luka ketika. ya iki sak penaris sene dong aku mreng Gusti sene mawar kuning
Seperapat deh, seperapat deh. Seperapat deh. Kamas tresnaku melaso awakku apa tresnaku nyanding ing sliramu ake kanyoliyo kuwati awakmu sabar bisa tengah tiku Kagroso sakdene yang dikongor. oh iya Ya dong aku pengen Gusti Sendi mau Sendi. iya ya sing dong aku meneh Gusti gek tak mlebu yo Ke belakang semua mawon, ke belakang Ya, semua mawon. ayo semua, Iya. ayo, Sudah ayo, tidak ayo, menerima request, semoga ke belakang semua mawon. Terima request, semoga ke belakang mawon. Sampun sampun moga. Sampun moga. Lara rampung iki kok nang. Nggih, sampun setengah 12 nggih.